Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang kinabekten. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Langkung rumiyin, monggo kula dherekaken muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kaparenga kanugrahan ingkang arupi kasarasan sahingga ngantos wekdal menika panjenengan sedaya saged ngrawuhi anggenipun gadhah damel tasyakuran penganten menika. Saderengipun monggo kula dherekaken maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Adi Subagyo ngaturaken syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking berkah lan ridhonipun saha donga pangestu panjenengan sedaya. Sampun kalempahan nindakaken kewajiban nikahaken putra-putrinipun. Wondene ijab kabulipun sampun kalempahan kala wingi. Dinten Minggu wonten Sumberan Barat Wonosobo. Saklajengipun waktu punika Bapak Adi Subagyo ngawontenaken pahargyan praja minangka wujud syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bapak Adi Subagyo sak keluarga nyuwun kersa paring donga pangestu saking panjenengan sedaya. Mugi-mugi panganten kekalih saged nglaksanani kakudangan para pinisepuh sedaya dados kaluwarga ingkang sakinah, mawaddah lan warahmah kanthi ridhoning Allah Subhanahu wa taala. Enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan solihah. Amin. Dumateng para tamu kaparenga anglajengaken lelenggahan kanthi mardika. Mardikaning manah sinambi hang rahabi daharan utawi unjukan ingkang sampun kasediaaken ngantos purnaning acara menika. Dungkap paripurnanipun adicara monggo dipuntutup acara menika kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Menawi sedangenipun kula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami nglantaraken rerencangan adicara pawiwahan menika wiwit kanthi panutup. Kathah babakan ingkang kirang ingtrap sila saha subasita tumraping laku saha pacelatu. Kula nyuwun agunging pangaksami. Cakep semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh kakung utawi putri ingkang kinurmatan, saderengipun kula matur menggah wigatosi sedaya wonten kalenggahan punika. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking peparingipun nikmat sehat saengga panjenengan kula saged makempal wonten papan punika kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Para rawuh kakung utawi putri ingkang minulya, kula minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Fajar Nugroho wonten kalenggahan punika parenga matur. Sepisan Bapak Fajar Nugroho ngaturaken syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking berkah ridhonipun saha donga pangestu panjenengan sedaya sampun kalempahan nindakaken kewajiban nikahaken putra-putrinipun. Pondene ijab kabulipun sampun kalempahan kala wingi dinten Selasa 12 September watawis tabuh 7 dalu. Mapan wonten dalem Bapak Fajar Nugroho inggih punika wonten perumahan Permata Mudal. Salajengipun dal punika Bapak Fajar Nugroho ngawontenaken pahargyan prasaja minangka wujud syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih Bapak Fajar Nugroho ngaturaken agenging panuwun dumateng para sederek inggih menika pamung mitra tangga terpilih saha para taruna sedaya ingkang sampun kanthi lila paring pambiyantu saengga saged kalaksanan menggah hajatipun. Bapak Fajar Nugroho boten saged ngaturi piwales, sagedipun namung menuwun mugi-mugi sedaya pambiyatan lan kesaenan panjenengan sedados amal soleh. Amin ya rabbal alamin. Kaping 3, Bapak Fajar Nugroho sekeluarga nyuwun panjenengan sedaya kersa paring donga pangestu. Mugi-mugi penganten kekalih saged nglaksani kekudangan para pinisepuh sedaya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi ridhoning Allah Subhanahu wa taala. Enggal pikantuk momongan ingkang saleh lan sholihah. Amin.
Dumateng para tamu keparenga ngalajengaken lelenggahan. Sinambi nicipi daharan utawi unjukan ingkang sampun kasedhiyakaken ngantos purnaning acara menika. Minangka pungkasaning atur, mbok bilih anggene kula matur kathah kelepatan saha kirang tripsala. Kula nyuwun ageng samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh ingkang kula satuhu bekteni, para sesepuh ingkang kula kinurmatan. Sakderengipun kula matur menggah wigatosi sedya wonten kalenggahan punika. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjakaken raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking peparingipun nikmat panjenengan saged silaturahmi wonten papan punika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang kinurmatan, salajengipun Bapak Haji Marno Kusnadi ngaturaken sugeng rawuh kairing ngatur panuwun dumateng para rawuh sedaya. Bapak Ibu Marno Kusnadi sampun kalampahan nindakaken kewajiban nikahaken putrinipun ingkang sesulih Roro Diana Maharani daup kaliyan Bagus Andi Trianggara putra kakungipun Bapak Haji Sutadi kaliyan Ibu Haji Endah Suwarti saking Garaksari Wonosobo. Wondene ijab kabul sampun kalampahan kala wingi dinten Jumat 21 Oktober watawis tabuh jam 1 ba'da asar mapan wonten dalem Kliwonan Wonosobo Barat. Salajengipun keparingan para rawuh sedaya paring tambah donga pangestu tumrap temanten kepisan mugi anggenipun sami lelumban inggan bebrayan tansah atut runtut manggih bagya mulya kang sinedya saengga enggal keparing nugrahaning Gusti momongan kanthi angugemi brayat rinancang tanpa keri. Inggih pungkasing atur mbok bilih adicara pawiwahan menika sampun paripurna keluarga Bapak Haji Marno Kusnadi saha keluarga Bapak Haji Sutadi lan ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu dumugi griya panjenengan sami. Wasana cekap semanten ingkang dados aturing keluarga Bapak Haji Marno Kusnadi lan kula pribadi mbok bilih anggen matur kathah tunat dungkap saha tumpang suh sesu nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.